juta Mas oleh loro. Weh apa kuwi? Iki lho barane. Yo. Oh, iki lho meja makan kursi 4. Beh, Bar masuk. jati full lho. Jati asli apa ora? Jati to mosok gambarane koyo ngene iki mosok kayu randu to Mas. Mas. Iya. Sini papat lho iki nek ukirane Mas ya to. Liyane motif ya akeh nggo. Wis bebas pilih kok enek pilihane ning WA ya to. Heeh. Sing keloro iki lho Mas. Apa ki? Iki ku mangan ya to. Lah aku pilihnya dari kene iki. Oh, ya iki. toh. Heeh. Coba dada grabas sembarang kalir rantangmu kok kene iki mending Mas. Beh, ukurane piro ta ki, Mas? Iki ukurannya 1,5 meter Mas. Oh. Munggahe 2 meter 20. Ora sedeng apa pintuku. Wis to Mas gampang kok ora sedeng piye to iki. Tapi ya? Nek dibongkar ya to iki maksud iki nek atas bawah nek dibongkar ngene lho Mas. Oh, knockdown. Knockdown, ora smackdown lho ya. Iya. Knockdown. Nek iki bare yo jati. Beh, masuk iki. Iki barang loro iki 5 juta, gratis ongkir wisan. Endi ae? Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura gratis ongkir. Beh. Pembayarannya COD. Lah cara pesene piye? Pemesanan ada nomor di bawah bio profil lu Mas, langsung dikring-kring ya toh. Langsung telepon apa di WA Mas, butuh meja makan karo almari gerabah 3 pintu ngono. Kirim ning Probolinggo apa Cilacap, Madura pokoknya bebas gratis ongkir. Ya toh? Heeh, cara pesene piye? Cara pesen Lah, mana? itu aku. Ada nomor bio profil Oh, iki iya, lho. iya aku. Langsung ditelepon ya toh. Iya, nggih. 5 juta. Oke, itu 5 juta dapat 2 barang lur nggih. Jan.